Bismillahirrahmanirrahim. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thairi fahum yuza'un. Hatta idza atau ala wadin namli qalas namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wa husyira lan den giring to den kumpulno jumiat isi den kumpulno li Sulaiman kedue Nabi Sulaiman. Apa junuduhu apa pira-pira pasukane Sulaiman minal jinni saking kelompok jin wal insi lan manusa wa thairi lan manuk. Fi masirin enem sisi perjalanan aku kedue Sulaiman. Fahum mongko utawi kabeh iku yuzauna iku den kumpulno sapa kabeh ai jemauna tekse den kumpulno kabeh ngawal Sulaiman sumayu sakuna mongko nuli den giring bareng-bareng sapa kabeh. Hatta ida atau sigo nalikane padha nekani kabeh ala wadinam li ing atase lenge semut atau jurange semut wa bitoif kang utawi wat alwasi ku bitoif ana ing toif au bisami ta ing dalem sam namluhu tawi bentuk semute iku sihorun yono sing cilik au kibarun to sing gedhe. Ketika pasukan Sulaiman pengliwati segerombolan semut kolat ngucap apa namlatun apa ketuane semut malikatun namli tegese ratune semut wa kotorat hale ningali apa namlah junda Sulaiman ing pasukane Sulaiman ya ayuhan namlu he pira-pira semut udkhulu mlebu sira kabeh masakinakum ing tempat-tempat sira kabeh layak timannakum aja sampe ngidak kum ing sira kabeh layak siron akum tegese aja sampe ngidak kum ing sira kabeh sapa Sulaiman wa junuduhu lan pasukane Sulaiman. Wa hum halil te Sulaiman wa junuduhu iku asyuruna iku ora ngerti sapa Sulaiman wa junuduh. Nuzila den posisekno ta den nggono apa anam apa lafat semut manzilatal uqala iklan kaya posisine wong duweni akal. Ini nganggo khitab mufrad nganggo khitab dhamir mukhatab lanang udkhulun khitab kangge tiyang sing diakal. Fil khitab ing dalam khitab bihitobihim kelan koyok nyitobi ukola wong dene akal fatabas sama mongko mengsem sapa Sulaiman ibtidaan hale kawitan dohikan hale wong sing guyu intihaan ing dalam akhire pertama mengsem sing guyu perkarane roh nak semute peduli be rakyate yen kuwatir nak rakyate keide napa Sulaiman aku dene manusa luwih peduli kudu tapi wis ra usah ngono rasa peduli bodoh gendengnya di ketuane semua itu nak Sulaiman liwat itu kan ngiri Sulaiman lah nginstruksekno pasukane kon alih jalur muga kuwatir ngidaki napa mingkau liha saking pengucape namlah waqat sami ahulan teman-teman krungu ing sautan namlah utawa kaulan namlah sapa Sulaiman krungune min salah sati amyalin saking radius 3 mil. Terus durunge cara sakniki 4 kilo 5 kilo mun pirang hamalat hu nggawa ing kaulan namli apa arifu apa angin di Sulaiman iki pasukane wibatno angin dadi informasi-informasi iku dikandakno fahabasa mongko ngeker sapa Sulaiman junudahu maksudnya menghentikan sapa Sulaiman junudahu ing pasukane Sulaiman khina asyrafa nalikane mendekati Sulaiman ala wadi ing atase jurange semut. Mesti Sulaiman instruksi harus berhenti. Hatta dahulu sing mancing sapa semut sabalane buyutakum ing pira-pira omah-omahe semut. Pasukane dihendakno nganti semut-semut itu selesai menyembunyikan apa diri. Bahkan anak ana jundu pasukane Sulaiman kubarani pira-pira numpak wa musyatan lan pira-pira sing mlaku fi hadas sairing dalam ikilah perjalanan. Wa qalan dawa sapa Sulaiman robbi domeran ingsun auzi kulaturi maringi panjenengan ingsun alhimni. Tekse kulaturi maringi ilham panjenengan ingsun anas sura ingin to nyukuri ingsun nikmataka ing nikmati panjenengan alatika. An amta kang bareng nikmat panjenengan biak lan nikmat aliya ing atase ingsun wa ala walidayya lan ing atase wong tuwa ingsun. Ini Sulaiman bin Dawud. Ini bapake mun kondang, sing anak luwih kondang. Wa na'mala lan ento nglakoni ingsun salehane ngamal saleh tarbo kang ridani panjenengan ku ing ngamal saleh.
Terus Sulaiman sing ngono kondange ngono hebate kepentingane piyambake teng donya namung setunggal niku gak ada amal saleh sing diridani Allah. Dadi wong saleh tenan, waras tenan. Artinya Sulaiman itu ora tau bangga masuk di pasukan gajah, pasukan dinosaurus mbah ngono pokoke macam-macam niku mboten ate bangga. Kepentingan pokoknya gini apa? Wa ana amala sholihan. Cara sampean sing sugih di kerajaan. Ya Allah abadikan ini sampai anak turun. Mau cah elek iku. Jadi mulane Sulaiman nabi tenan. Umpama ora nabi di kekuasaan ya kepingine abadi utawa tumeka maring anak napa? Turun. Akhirnya raja 1, raja 2, raja 3 jadi kena wong liya ora ikhlas. Cara Sulaiman ya tenang mawon kena wong Allah. Sementing untuk ridane napa? Pangeran iku. Dadi wa an a'mala sholihan tardo. Wong kula maca teng Ihya Nabi Sulaiman niku kan gadah bojo kuwatah. Manuk itu tunduk kabeh kewan tunduk. Niku nak mara masjid. Senengane mojok teng pinggir masjid jagungan mbek wong larat. Terus kula jek apal ta teng Ihya. Ora ngendika jare miskinun jalasa miskinan. Ayo padha kirene jagungan. Paling jagungan ya gremeng. Nek jenengan kire sing sukses sinten. Tapi nak muni dekne menamakan dirinya ayo padha kirene jagungan miskinun jalasa miskinan. Miskinun jalasa miskinan. Orang miskin yang sama-sama jagungan mbek tiyang napa? Miskin. Sama tak warai cara dadi wali. Angger bareng lakon iki ora dadi wali sange eleke ati ngono. Wong nu nak ampun wusul roh kekuasaane Allah. Niku ora bakal bangga mbek dadi presiden. Misale hebat-hebate wong sing iso nolak penyakit. Engko kowe dadi raja ya iso nolak nopo. Ora iso nolak nopo penyakit. Kematian ya ora iso nolak. Wae mati nggih mati. Sak kuat-kuate Sulaiman niku ya ora iso nolak mati, ora iso nolak neraka. Sing saged nolak namung fadhole napa? Mulane malaikat Jibril itu nate dipethuki Nabi Muhammad itu kal halisil bali terus piyambake niku kados kloso sing pun rusak. Mane sekali-kali ngaos Ihya jeneng Kitabul Khauf ini malaikat Jibril nate ketemu Nabi niku kal halisil bali kaya kloso sing pun rusak. Malaikat Israfil itu malah saking wedine pangeran hatta sorok al usfur dadi cilik kaya manuk emprit. Niku ngono wanis Allahumma la tubaddil li isman wala tughayyir li jisman. Ya Allah, jeneng kula ngampun jenengan genti, matek tenan jeneng kula jenengan genti. Kali Nabi rawuh takok Jibril, atakhafu hadzal khaufa wa qad kunta amina wa. Mosok kowe wedi pangeran nganti ngono, wong kowe iku wong sing dipercaya pangeran. Terus jarene Jibril, aku iku mau trimo kawulane Allah. Aku ora roh rencana Tuhan pada saya iku ora roh. Iblis iku yo malaikat kaya aku, gara-gara salah dikutuk kaya ngono. Aku yo ora ngrasa aman sangka kutukane napa pangeran. Jadi wong-wong sing para pangeran kados malaikat Jibril Israil sekali wedi pangeran niku nganti kal halisil bali kaya kloso sing rusak. Sampai ora nganti ngono ora pati wedi kan malah penak pahpoh. Permangan rokokan bariku glegeken. Penak kowe dadi wong rarohan niku penak. Pangeran maklumi mergo ora roh, paham ya. Maklumi wong karuan geblek kok dihisab di. Wong ora roh napa? Kanjeng Nabi ngandani ra oleh. Barang badhe niku Kanjeng Nabi pidato teng sahabat, "Lau ta'lamu nama a'lam. La dohiktum qalilan wala bagaitum katsiran." Hei sahabat, ojo amen guyon ae. Umpama kowe roh kaya sing tak roh, kowe ora bakal iso guyu banter. Kowe mesti nangis terus. Kok Nabi Rasul Jibril Israil. Tapi pangeran yo ya apian tenan. Kanjeng Nabi bareng sahabat digawe Nabi nangis kabeh, Nabi diseneni pangeran. Mat, ojo geman ke mutus asana kawula aku. Sing guyu ben guyu. Wong kok iku ra nabi ra koyo kowe kok kaya kowe yo keben bengak-bengok ngono akhire. Lah iku ilmuku, lah iku ilmuku. Ana kaya aku. Aku yo rasa kaya kowe, wis ngene salami ngono ae. Pangeran dadi pangeran delok kowe setiap menit setiap detik. Mikir nasibem sakake kowe dikai mangan dikai ngombe. Kowe mikir BPKB. Dadi ora sambung. Ora isin kowe dadi kawulane Allah ora mikir Allah tapi mikir napa? BPKB. Ya semua pangeran saya tiba jadi ora sabar bledek ya urip. Terus tiyang nu nak pun usul teng pangeran wis ora ono gunane.
dadi raja, dadi nabi, dadi napa mawon wis ra ndadekno ndekne pede, tetep khauf. Dan itu sing dimaksud pangeran kadang-kadang nabi pun ngangge makom wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Aku nabi aku yo ora roh, sing ape dilakoni pangeran kanggo aku iku ora roh. Paham ya? Nak pas usul ngangge makom niku. Meskipun kita yakin nak nabi mesti bin ahlin jannah. Soalnya wong alim mufasir ngomong ngono dipelintir. Masa Nabi tidak tahu nasibnya? Dikira Nabi itu bisa masuk neraka, jadi fitnah. Jadi dia normal mau. Normal semua Nabi, malaikat kan nanti ngendikan wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Sebagian ayat itu Nabi kan ngendikan kulla amliku li nafsi naf'a wa la darran illa masya Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakfartu minal khairi wa ma massaniyas. Kabeh nabi ku kon kondo ning umate, aku iku ora iso ngendhalekno apik mbek elek. Umpama aku iso ngendhalekno apik mbek elek, aku yo milih sing apik tok. Wa ma massaniyas, aku ora tau kena. Nyatane aku kena elek yo bola. Enggak, cara nabi kaya apa terus siksane? Abu Thalib wong paling disayangi. Tapi nyimakno Abu Thalib ge kamilan tenan. Nabi kepinginnya ke sahabatnya suga-suga, tapi sempun bakat melarat yang nganti mati gitu. Dia melarat kados Bilal Abu Hurairah gitu. Nabi orang ngaji kan tadi kepinginnya ya disafaati terus uripe enak, tapi wis angel mun. Ngiyot, mulane walau kuntu a'lamul ghaiba lastakfartu minal khairi wa ma massaniyas. Umpama aku iso ngendhalekno barang gaib, aku milih sing apik tok. Aku iso ngindari sing elek. Tapi cara lahir Nabi Perang Uhud itu diantem nggih untune rampal tenan. Dipanah nggih luka tenan. Wong sing paling sayang Nabi Said Hamzah cara lahir nggih dipateni wasi nggih mati tenan. Ya mumpun iku. Nah iki kiai yo ditektir utang barang. Kadang utang mbek wong sing rapati seneng kiai. Ya wis, engko sing seneng kiai ra iso ngutangi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya semono. Kira ora kok tadi ku kersane pangeran. Biar oleh protes kersane. Cuma kita wari ilmu hakikat. Ngono iku cara zahir tok. Cara hakikat nggih wong bener iku bener ila yaumil. Ya, misale kowe ngene darane. Mulane wong seneng ilmu hakikat. Saiki kowe darani perang Uhud itu Kanjeng Nabi kalah. Said Hamzah kabundut. Abdullah bapak Jabir kabundut. Jadi Jabir bin Abdullah. Pamane Anas Nadhor iku kabundut. Anas bin Malik niku Malik iku gadah adik dulur jenenge Nadhor. Niku kabundut. Ngempun kita darani perang Uhud itu Kanjeng Nabi kalah. Hamzah kabundut. Ya kalau mulai balik ngomong cara zahir kabundut. Tapi ke darani kalah itu berarti ra iman be Allah lan Rasul. Piye-piye Said Hamzah iku ya terus ning swarga. Cara kowe roh alam gaib Said Hamzah iku seneng. Peran terbaik beliau ya perang Uhud karena terus ruhe dipindah teng putih swarga. Piye ke jajal. Mulane ilmu hakikat itu penting. Kalau kowe ini melarat, mungkin kowe ngeluh melarat diutang. Tapi kowe alasan Allah ngebokno kowe swarga ya melarat temiku. Apa kowe iku piye? Melarat wali 40 tahun melarat, donga yo sugih. Terus malaikat Jibril usul Gusti mbok jenengan turuti wong tiyang saleh yo sugih mawon kok mboten jenengan turuti wong donya cara jenengan sepele wae. Dewe apa aku ora di alasan mlebokno ndekne mlebu swarga. Mergo alasanku ndekne dia malah apik nyabari melarat iku. Nah, akhirnya ra dituruti, paham ya? Mulane kira sing ra dituruti, anggap ae mlebu jenis iku, paham ya? Jenis iku. Wis ngono. Jajal kowe misale alim hafal Quran gak, ayo dadi dai ora wali kutub, ora wali abdal, ora imam adil, ora nyabari bojo ngamuk, ora jalur remo kowe jajal. Melarat sabar ora pisan terus lewat jalur independen. Bangun pikiran KPU story jalur ora iso ya mana kula unasim bi mamiin KPU ono partene ono benderane nang alim ya melok partai alim sabar sama istri melok partai sabar sama istri dewe-dewe. Mulane ora mungkin cara kula Sulaiman ora mungkin proses sugih. Wong kula ngrasakno meneh nek sak nabi sak kula sak bahak mon ngrasa. Kaya kula misale kecelok alim, aku bangga wis ora iso. Ya misalnya aku dibredel terus stres terus dadi wong edan ya mun selesai. Ya mun.
setiap saat selesai. Tapi kalau nak mulang tetap seneng. Piye wae mulang itu nyifati Allah, madhep ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane kalau siap tenan pas mulang. Ditantang sinten mawon kula wani pas mulang. Piye wae mulang namung muji Allah lan nerangno hukum-hukume Allah. Beda nak kula ditamoni tiyang niku rapati pede. Karena kadang kula mungkin salah omong, kadang tamune kakean karep, bingung. Tapi nak mulang wong mulang iku mesti nerangno hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Ya pun kula pede. Paribasane kula dikandani malaikat Jibril, "Ha, engko kowe jam sakmene mati." Kula mulang tetep guyon. Ya perkarane ya namung nerangno hukume Allah. Mula teng swarga diben ya susah, iso mulang to orang-orang kono ora iso ngaji susah. Jadi ada ulama itu senengane sholat. Nah sholat itu lali. Ketika empun mukasyafah dikandani Allah, kamu nanti masuk surga. Takoke mbek pengira Gusti, apa di sana ada sholat? Kalau tidak ada sholat, apa indahnya surga? Jadi pengiran, ya ke sholat rapopo. Jadi ya ke sholat. Karena semua orang alim itu mengalami satu ini peristiwa ini rumah tenan dan kira rasanya jadi wong alim. Lauku sifal gotok mastatu yakinan. Itu masyhur Dawe Sidina Ali dan diikuti oleh orang alim seluruh dunia. Lauku sifal gotok mastatu yakinan. Andaikan semua tutup, semua hijab antara kita dan alam malakut itu dibuka, imanku gak tambah. Kalau balik malai. Lauku sifal gotok mastatu yakinan. Andaikan semua hijab nanti dibuka di akhirat. Nggih satir-satir atau tutup atau belenggu-belenggu atau imitasi-imitasi atau apa saja menghalangi kita dengan Tuhan. Nanti mastatu yakinan dari Sayyidina Ali, imanku gak akan tambah. Karena kesimpulannya sama. Kowe ning dunya ya nyekseni innallaha ala kulli syai'in qadir, kok ning akhirat ya nyekseni innallaha ala kulli syai'in qadir. Kowe saiki ndelok dunya wala awalike ngene, ana profesor doktor iso dadi presiden. Ana wong rapati pinter dadi presiden. Ana wong saleh ra santri, rapati saleh santrine akeh. Ana wong jenggoten rapati saleh, ana sing ra jenggoten saleh, ora padha karo e. Wis ora jelas pokoke alam iki diacak. Alam napa? Mok ben kowe ala nyakseni innallaha ala kulli syai'in. Engko kowe delok neraka dasate ngono kesimpulan ndi? Ya innallaha ala kulli syai'in. Rasulullah mewahe ngono kesimpulan ndi? Ya innallaha ala kulli syai'in. Mulai Dewi Allah ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kabeh urusan dunya wolak-walik mung ben kowe ngerti anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Ya padha wae. Mulane cara ahli sunnah irungokno. Cara ahli sunnah ning akhirat iku jek iso amal tambah. Nah cara mutazilah mboten. Wong nek mati iku ora iso nanggap amal. Mulane donga iku ora iso tok. Cara Mu'tazilah, cara Wahabi, wong iku donga iku ora iso tok mayit. Mergo wong nek mati iku entek ceritane. Mulane Mu'tazilah iku ngingkari syafaat. Ngingkari napa? Syafaat. Mosok wong wis ning akhirat iso ana keputusan ulang. Carane pangeran diemakno. Mosok iso ana keputusan baru. Nah, cara ahli sunnah ya ora, Rabbud dunya wal akhirah iku wahid. Pangeran dunia akhirat itu Allah. Ya Allah dua sifat ya abadi. Rupanya ya fa'alu mayasya. Jadi ning akhirat lah terserah pangeran. Orang kok ning akhirat terus Allah harus tunduk sama konstitusi di mana orang sudah mati itu tidak bisa diutak-atik. Keputusannya harus tunggal. Kalau neraka yang neraka terus, kalau surga lha sing undang-undang iku sapa? Pangeran ya tenang ae berjupuk neraka, lebok swarga ya tenang ae. Saya kira sabarno sing swarga di nerakakno iki rasa bayangno. Mergo Allah tetap duwe sifat abadi ya falu mayasa. Paham ya? Mulane ora iso terus gak percaya syafaat, bagaimana mungkin sudah di akhirat sudah final orang yang sudah di neraka bisa diangkat karena syafaatnya Rasulullah ke surga. Nah, banyak orang tabiin yang geblek zaman itu gak percaya nih mergo anggere wong ning neraka iku khalidina. Iya, terus akhirnya sowan tenggene sahabat, ada yang masih hidup jenenge Jabir bin Abdullah. Niku dikandani Kanjeng Nabi di hak syafaat. Wong sing ning neraka iku iso dintas Kanjeng Nabi lewat syafaatil uzma. Ijek ra ngandel. Bukan men maca ayat khalidina napa. Ya Jabir digeblek oleh geblek ora barbar. Sing abadi ning neraka wong sing KTP-ne ku asli neraka. Pancen alladzina hum ahlu amang berhabitat neraka.
Tapi nak alamate swarga mau kecemplung ning neraka iku cek iso diju. Nah saiki KTP-mu swarga ta neraka. Swarga alhamdulillah wis swarga semua mantu KTP-mu napa? Swarga. Ya kalau didono beberapa contoh yang hadis sahih bahwa Allah ya fa'alu ma yasha. Iya fa'alu ma yasha tenang. Sekarang itu ada orang di neraka sudah ratusan tahun. Terus jerone neraka niku wong dicemplungno. Niku cebloke kon dhuwur wing-wing tok ngisor. Iku ngenteni 70 tahun. Iso bayangno. Jadi kue dicemplungno ning neraka. Iku ngenteni ceblok ki kok ri jahanam ngenteni pinten? 70 tahun. Niku jeruke pirang 1000 meter. Mulane nganti ana guyonan, paling Abu Jahal urung ceblok perkara. Saking suwene to. Ya saking suwene jero neraka. Ora sering debat mbek kiai-kiai amatir. Ya debatnya lucu, banyak ngomong alim separuh ya repot. Alim lagi separuh, tapi ora goblok. Soalnya wong fi kok rijana wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan wiridan terus. Ya Hanan udah sing akeh welase. Ya Manan udah sing akeh paringi. Teng jero neraka wiridan ya Hanan, ya Manan. Dia protes nih, mosok Gus nen neraka wong cek iso wiridan asik mbek pangeran. Tak jawab. Mosok nen neraka ono wong urip wong panase ngono. Orang itu kan lucu ya. Makanya supaya kayak iman percaya ambek aku sih sementara. Nanti kayak alim kaya aku. Nah orang anut sih sementara. Paham ya? Toh nanti ketemu pangeran bubun rokok toko. Ndak kan lucu kan? Ada orang tuh janggal ketika ada seorang wali masuk neraka si asik wiridan ya Handan. Asik dia happy saja. Terus dia protes ke saya kiai itu tadi. Dia mereka mati sama Mustafa ilmune. Mau khusuk edok sing banter tapi ilmune itu pas-pasan. Mosok Gus nen rokok cek iso wiridan asik. Terus tak jawab. Apa nen rokok cek iso urip? Yo urip Gus, yo kejet-kejet. Lho padha wae. Kowe nak darani cara adat mukhal. Orang di perapian se-ekstrim itu hidup itu mukhal gak cara akal. Mukhal. Lah saiki kowe darani wong nen rokok iku urip. Padha-padha mustahil, lho kudune mustahil orang dalam kepanasan rokok koyo ngono ijek. Saiki nyatane urip. Mergo kekuasaane Allah bener Sayyidina Ali. Kowe saiki melarat utang akeh terguyu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tukaran terus mbek bojo ya ora pegatan. Innallaha ala kulli syai'in. Lho saiki nang rokok panase ngono lho, iku sampeyan tetep urip lho, tapi kira tanggung ben rokok. Paham ya? Iku bukti apa? Ya innallaha ala kulli syai'in qadir. Wong panase ngono kok. Lah sampeyan rokok tanya, kowe iku cemen, wong panas ngono ora iso mateni aku. Paham ya sampeyan ben ngenyek neraka, wong panas semono ora iso mateni. Ora iso, mergo ya ndak mohak lagu lisih. Saiki wong sok kecil-kecil ning neraka koyo ngono, kok ora mati iku sing kuwasa neraka ta pangerane. Ya wis. Lah nek pangerane sing kuwasa ya kuwasa dadekno kowe tenang wiridan ning neraka ya Hanan, ya Manan. Tak wari wiridan khase wong ning neraka sing ana riwayate ngene ku. Ya Hanan. Ya ngapa lo dadi sampeyan ora wiridan iku. Sekali mlebu Gusti ini ijazah Gus Pak langsung maca ya Hanan ya Manan. Iku jelas sanate mutasil. Lha kok lucu, kiai mau kok lucu. Dekne darani mustahil Gus wong ning neraka iso tenang wiridan, kudune kejet-kejet. Artinya frontal apa jenenge? Ya kejet-kejet. Ya tak jawab, lha iso kejet-kejet to ya mau kalau neraka panas ngono kok iso kejet-kejet, mestine mati peletes. Terus dia ngomong, "Mas astagfirullah, berarti kalau goblok banget tahu lu kok." Bodoh mau kale, asik be Allah ya mau. Kalau kejet-kejet ya mau kalau kudune mati peletes. Lah ora mati perkara apa? Ya mergo innallaha ala kulli syai'in. Allah iso nggawe penguripan ning neraka. Lha iki harapan bagi kita, lan neraka itu tidak menakutkan, mletene ngono ora iso mateni kowe. Lah kuncine apa ya eling pangeran, kok hisab paling elek iku wong lali pangeran. Lan jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur ngendikan, "Nisyanu wa akbaru minan nar." Lali pangeran luwih dahsyat tinimbang neraka. Elek-eleke wong lali pangeran, kok lali pangeran luwih elek tinimbang neraka. Terus Abdul Qasim maca ayat nasuwaha fanasiyahum. Abot-abote hisab neraka nak Allah komentar ngendikan fal yawma nansakum kama nasitum liqa ayaumikum
Asal Allah ora ngomongno iku jek ana harapan. Allah ngomongno aku saiki lali kowe kaya kowe lali aku. Mari sekali mlebu neraka kudu langsung eling pangeran. Benar mlebu khitab fal yauma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Mari wong mukmin ben neraka ora iso suwe-suwe. Mergo jek eling pangeran. Dadi neraka sik istighfar astagfirullah Gusti gara-gara dosa kula kathah akhire mlebu neraka. Kowe eling terus. Neraka itu tetap gak hebat. Wong jasadnya ngono nyatanya gak bisa membunuh. Paham gak? Waktu galeano kiai sombong ini. Jadi kisah nyata. Wong kene lho Gus, desa kula nu ora regani kiai. Kula nak mimpin tahlil kok dikek 10.000. Di 10.000 gunane apa agak regani kiai. Lah kok dadi kiai kok goblok. Goblok kan. Lah kan ora gunane di 10.000 yo kaya wong. Wong ora gunane kok mbok sayang. Mbok yang teku sing apik. Jadi kowe nek ora gunane, iki kaya wong ora gunane kok mbok simpen. Oh, kesumaan kudu ora kaya berarti ora gunane. Mane nak sombong ya separo. Cara wong sombong iki penuh malah Allah seneng. Wah, nyangon 20.000, kok ana gunane gak ana wong selesai. Seneng sombong penuh ku apik. Ora kok sombonge separo. Orang regani kiai kok kiai sama 20.000 lho opo. Nak ora gunane gak ana wong kan gampang kan. Jadi wong rata-rata ilmune separo. Lah jenis-jenis separo iku kudu diulang ngaji terus ngene. Jadi beda aku rasa cerdas mesti separo mau kalau nen rokok kok wiridan. Lho kudune kecet-kecet yo mau kalau kudune mati. Letel sumpah nase ngono. Mulane saiki milih wiridan mau milih kecet-kecet. Milih wiridan nah ya mergo kula nu apal Quran ngerti tenan ya. Hisab paling berat itu nek Allah dawuh fal yauma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Sebagian ayat ngerdaksana nasuwaha fanasiyahu. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan mereka. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek. Neraka itu serah nyebut, malaikat serah nyebut, wes neraka nasyam manusia selawasilah. Tapi nak kowe nyebut Allah nyebut kowe. Nah Allah nyebut sampeyan ning akhirat mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat Malik nyebut wong disebut Allah. Misalnya neraka kok rugen wiridan ya Hanan ya Manan. Mesti Allah dawuh abdi kawula aku nyebut jenengku. Jenenge rugen nyebut aku ya Hanan. Oh semua malaikat sak mengisor sak mendhuwur mesti respon to jenenge cah kriting sing cek wiridan. Mesti dicari. Wis ora mungkin ora tak jamin. Mergo Allah dawuh fadkuruni adkurkum gak eling aku cek eling. Cuma ya mau kudu ijazah, memang spesialnya Pak Jenderal kan memacane ya Hanan ya Manan. Ojo liyane ora pas pokoke kudu iku ya Hanan ya Manan. Kan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah. Ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan, Bang. Karena ini solusi solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula yakin ana hadis sok wong ngapal Quran iku tak bakal mlebu neraka. Nah kowe arep pati apal. Ya tapi nak dilalapin pun rokok, lalapin mati paling nyelali, jadi tidak dilalapin yang ngerjul. Ya repot nanti. Di kulon bolak-balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran itu cara ahli sunnah lan fi haqiqatil amri tetap yaf'alu napa mayasya. Pangeran ra iso ditundukno mbek amandemen konstitusi UUD ndak bisa. Pangeran tetap sifatnya abadi yaf'alu mayasya. Ya wis. Gak iso kok ngatur pangeran terus menurut undang-undang mau nak mati ku ora iso nambah amal. Ya nak pengiran ngersakno iso wae nyatani jano istisna ila matabnum adam ing koto amaluhu ila min salasin. Sedaqatin jariyah. Sedaqah sing mlaku. Mlaku yo ora ono. Kadang kowe ana wong seneng rokok banget padahal barang makruh. Nak ora rokokan stres, barang mbok kei rokok pikirane padang. Baru kei padang kowe megat bojone ra sida. Ya wis akhire dadi apike. Padahal sedaqah barang nopo makruh. Yo nak pangeran kersane ditampa barang makruh yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal. Wis lonte nakal sing ditulung ora pitik ra kucing hadis asu sing ditulung hadis. Nggih mboten. Nek hadis sing ditulung asu ku pitik. Asu dari pangeran rido padahal sing ditulung asu. Tapi ora usah kok mafhum aku mau tak rumah asu. Ora iso. Repote pangeran ngono kok nek diatur. Bayane hadis contone asu wong nulung asu sitok wis swarga. Ngasu 10. Ora iso aku mau kok kiasno. Ora iso pengiran kok mbok
Ora iso. Sing jelas nek hadis sate sofa iki nek kon mlebu neraka tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet niku jelas ning hadis iki sofa. Dadi wonten tiyang nu kalih wonten neraka iku ngono ben dadi ben duwe sekian solusi ya. Sekian solusi ngadepi napa? Neraka. Tenggene kitab Ihya juga di kitab Musnad Ahmad itu diterangkan. Dan kitab Roja saya ulang-ulang terus teng kitab Hilya banyaklah rawinya itu. Ada dua orang itu sudah di neraka lama. Iya, wujudkan ya Hanan, ya Manan. Akhirnya walhasil diangkat pengiran. Pengiran yang senangannya gitu. Sekarang ini neraka iso ditintas berarti tak ingin itu. Dia malaikat jupukno wong loro. Dijupuk aja dalam keadaan dikerangkeng. Dikerangkeng jadi belenggu. Tokno dari pengiran, ditokno. Matur pengiran. Pengiran bertakon ngene lho. Piye jeng neraka iku piye? Mengkarwan rokok ditakon. Ya jawab ya tenang ya. Ya Allah sarro makan. Ora ana nggon elek kados napa? Wis ngono tok. Terus pengiran dikongkon. Wis nang balik. Balik mlayu. Mlayu marang rokok. Semangat to pokoke. Terus pengiran lho kok semangat dong mlayu tak kon semangat. Gusti kula zaman teng dojo jenengan perintah kula elek. Sering jenengan perintah kula ora cepet-cepet kan salat boten cepet-cepet kan apik. Kula kapok gara-gara boten cepet-cepet. Nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Sakniki jenengan sing perintah kula cepet-cepet kapok kula nentang jenengan. Mengayu kan neraka. Akhire Allah baru swarga ning swarga. Mulane kan kan mlebu neraka lelek. Ning dhewe ora nurut, saiki ora nurut bisa tendang. Paham ya? Yakin lho. Pokoke akhire mlebu neraka mlayu. Mlayu ora neraka khusus ora cukup mlayu. Siap Gusti sesuai perintah kowe. Wah, kan, orang berkumpul rokok siap Gusti sesuai perintah melayu. Kau caiki baru kayak melayu di sebuah pengiran Gusti. Kalau teng dunia kerjaan kongkon gak pati tenanan. Saniki kalau buatan kepen bantah yang kedua kalinya. Dibener loh, mungkin suaraku. Ibu ijazah kan, berkumpul rokok melayu. Oh iya, melayu. Kau saplengan anak melayu, nganti kecemplung. Terus yang kedua, ayo dong, pilih rokok. Gila, elak Gusti. Ya sebaliknya rokok. Balik melengakin pengiran, sebaliknya pelengahan. Kenapa pelengahan? Ulah ini buatan nanti nyongkok Gusti. Pas dengan nimbalin beriki terus kan balik. Ulah pun nyongkok jangan diplastik, jangan bebas lo saking ngomong rokok. Tapi cari pengiran itu bono suwargo, mereka khusnudan be aku. Istilahnya loro tok. Kuwi aja gawe pilihan-pilihan iki kok tok. Sing ana ning riwayat iku mlayu utawa plengahan. Khusnudan. Lamane wong ora iso utang jasa ulama, tetep utang jasa kan. Terus sebelum mlebu swarga iku nganggo resep ulama sing ngene iki. Iku mutasil. Paham itu terus lah wong kaya Nabi Sulaiman tahu betul seperti itu. Mulane ora iso wong sugih nabi terus melete krono sugih ora iso tetep miskinun jalasan apa miskinan. Jadi ini perasaane miskin jagungan mbek wong napa. Mergo kabeh dikendhaleni apa. Nggih kabeh dikendhaleni. Wong kula nganti saiki ora krasa kados kadang esuk harmonis mbek bojo, sore tukaran, sore harmonis esuk tukaran sing rasa apa. Kadang tukaran luwih maslahat tinimbang damai. Yes ngono pangeran. Wa sa'at taqrabu syai'a wa khairul lakum. Iya barokah tukaran berroh. Jebule tukaran ngene iki. Akhire pas rukun ku apik. Yes ngono tukaran ku kadang yo maslahat. Mergo roh pikiran versi bojomu. Nah tukaran kira roh. Jebule apike ku meksa to. Jebule asli yo ngene iki kan terus berroh. Barokah napa? Mulane gondeng ora kepentingan wong wedok ngene-ngene. Kula nate diceritani kiai teng Kediri. Niki kiai tenan. Saniki pondoke wae. Niku saking melarate, melarat terus ini mulang terus. Niku ambek dunia ini, niku anaknya alit seumur pinten sekitar 7 bulan. Didapuk teng meja ngene. Iki lho Pak kan mbek kitab wong amen ngaji. Perkara saking suwene ra diurus, mergo kiai men mulang. Nah cerita kula Gus Ri ini melarat nganti model ngono. Anak kula nanti didapuk meja kula pas kula ngaji. Kula niku terus lagi nanti seperti mau betul nanti ngalami ini dengan top mawon nang pemakan di kitab perkara ada kurang tahu terus belajar
Mulane kula tak akali, kula niku mulai riyen kiai rada ambek kerja. Perkara niku sebenarnya anakku rada kok dhuwur meja. Tapi kiai lagi tenang cenah ndelok bojone ngamuk itu tetep mulang. Nek kiai tenang nggih. Aku balik benten. Nanti salam damai dibagi mbek bojone. Nek kiai mboten suwe ngaji. Kula yo ora roh bojo kula seneng kula ora yo ora roh. Nganti saiki yo ora roh. Yo ora kepengin roh. Pokoknya berteko cek ning omah ya wis berarti apik to lah. Ulama riyen jarang kan gak pegatan, jarang. Mulane kula ora pegatan bebas. Coba yo mbok ora roh. Pokoke nganti saiki urung wis apik kan wis. Imam Sibawi niku kuwanten. Jenenge Sibawi maknane apel. Mergo aromane awake Imam Sibawi ku wangi. Jadi ulama itu hawane khas. Niku senengane nulis lali bojone, ngelas-ngelas kita, nguyu-nguyu dhewe asik. Bojone ku mangkel. Ambek aku ora tau nguyu nak ngarang kitab apa? Nguyu. Saking asike ngaji. Pas Imam Sibawi teng pasar tumbas kertas kitabe sak omah dobong. Pikirane bojone nak kitab ku ilang terus seneng dene. Barang mulai roh kitabe dobong bojone dipegang. Lho kok jabuk kitab rumah saku tambah saya mabuk kan. Mulane umpama naskah Imam Sibawi gak diobong sing wedok ku luwih akeh. Kowe ku ora usah pegatan ra ulama. Sing ulama nek iso ora usah nopo pegatan. Nek mungkin ulama iku aneh. Ya, tapi nak pangeran ngersakno kuat, lalah bojone ku ya kuat. Istilah lah, wis menghina wa ala kulli syai. Wis istilah. Jane ora masuk akal. Kulo cek eling bapak kula nu mulai riyen pondoke kula mbek pondok daleme bapak nggih ape pondok. Jare pengen bapak aku iku isin anak pondokku ape omahku, aku iku kiai. Saniki omah kula mbek pondok nggih ape pondok. Kula didikane bapak aku iku isin omahku ape omahku timbang pondok. Dan bojo nang dijak ngono nak ra tepak-tepakan. Saya takobel wa minna minkum takobel. Tapi nak terakhir tepak lalar apa? Iku wis pangeran, nggih kabeh ku pangeran. Dadi kowe nyekseni ning donya ya mau inna wa ala kulli syai'in qadir. Kok nyekseni akhirat kesimpulannya. Saya ku sing dimaksud Sayyidina Ali lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama hijab dibuka imanku ya ora tambah, gak ora padha kesimpulannya inna wa ala kulli syai'in. Jadi kesimpulannya kowe urip donya ning akhirat wis tetep inna wa ala kulli syai'in. Paham ya sing kula maksud ya. Terus sampean jogeman darani Nabi niku enak mergo wis menang. Ya cara zahir ya kepenak, tapi wis ora ono kabeh. Padha Said Hamzah umpama ke muka syafah ya seneng ae dipateni Wahsy. Wong barokah dipateni akhirnya langsung mlebu napa? Tapi cara zahir perang Uhud iku kalah. Lah kowe diamu bojo cara kowe roh poin mungkin langsung wae ningkat sret. Mesti ngamal sabar poinnya nak cara roh. Cara roh bojomu larang ngamuk, terus nek iki ngamalku tambah. Yang poin tambah kon lareni kan eman. Paham ya? Umpama do muka safa iku diamuk bojo kon terusno. Perkarane poinnya tambah. Bojone larang, ojo larang terus. Cara muka safa, berhubung ora akhirnya ngamuk. Wong lanang mbok amuk, ndi harga diriku? Waduh, harga diri banget. Malah ruwet kabeh. Paham ya, jadi kula suwun kula ngaji teng Ihya diterangno sak Nabi Sulaiman iku senengane ngoten. Akhirnya Nabi Sulaiman gak umum kiai, omahe ku elek, bangun istana Mekah iku disebut Baitul Maqdis. Dintekno semua peralatan fasilitas itu dintekno nggih bangun apa? Lha iku hasil ulama. Ulama orientasine wis bangun pondok, bangun masjid, iso omahe sak mlakune. Lah kira ulama iso omahe sing apik timbang jadi musibah hubungan suami apa? Istri. Ya ora usah. Ora usah niru aku. Seniru ya apet. Paham ya terus. Ya kayak seperti itu. Mana perasaan Sulaiman ya miskinun. Jalasan apa? Miskinan. Aku iku wong melarat. Jagongan mbek wong napa? Berhubung padha melarate, keamanane semut dipertimbangno nggih. Keamanane semut wae dipertimbangno aja sampai keinjek Sulaiman dan pasukan. Tapi raja itu mulai dicek itu kroni, tak terangno ya. Angger raja itu di kroni, meskipun kroni ya merasa kroni. Nabi Sulaiman itu nate jagongan. Ya cara kula ngene mbek Rukin mbek Mustofa jagongan. Terus ana tamu itu sewangar. Ngelirik. Bareng ngelirik itu mripate kok aneh.
Aneh itu mergo malaikat itu lebih bingung. Terus misalnya Ruben itu roh. Ya Nabi Allah Sulaiman, niku sinten, niku malaikat mati, tapi dia ini cek bingung. Bingungnya sepundi, dia ini dikongkon jabut nyawamu ning India, tapi kowe kok ning Baitul Maqdis ning Palestina, malah dia ini bingung. Terus Ruben, Nabi Sulaiman ngerti, nak kejadiannya ngene iku Ruben akhirnya. Ya Nabi Allah kalau nyileh angine jenengan tak dene melayu. Melayu malah mau India. Karena untuk India itu mas malaikat Israel, wah nah itu bener. Jatuh ini India. Terus dari malaikat, kenapa aku semangat? Aku mau ngomong nih Sulaiman perkara aku bingung. Apa aku piye? Mau jatuh di India kok ngomong di Palestina. Jadi mulai aku itu ngomong. Tapi dasar bakat mati, kemalam Melayu ini bodoh. India. Ya cara teman-teman malah ini rawani jabut kan gak sesuai prosedur. Ini dia menjabutnya ini budi. Yang beruang pejabat itu ada kroni ini. Nabi kok anginnya disilehno. Apa agak kena KPK ini piye? Orang ada yang nganggur orang ngomong-ngomongan. Kalau Nabi ini gila itu. Aneh-aneh. Nabi itu gue pengajaran. Yang rojo itu apa? Kroni. Sekunane kuno. Paham ya, tetap orientasi ini Nabi Sulaiman dengannya wa'an a'mala sholihan tardo wa'adkhilni birahmatika fi ibadikas sholih ini kepinginnya wa'adkhilni lan kulo aturi ngelabona panjiran yang ingsun birahmatika kelan rahmati panjiran fi ibadika yang dalam biro-biro kaulani panjiran as-sholihin sing soleh-soleh kabeh kulo kepinginnya kepingin melebu termasuk golongan kaulani jenengan sing nopo soleh sopalan dia diksi biro-biro nabi walau liat biro-biro wali. Jadi Nabi Sulaiman ini kepinginnya ya anut para nabi-nabi sedurungnya. Jadi Nabi Rian ke sopan-sopan. Wanggir Nabi junior, kepingin ke Nabi senior, Nabi sebelumnya. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Mulane ngaten yen dawuhe Mbah Mun iki dawuhe bapak, dawuhe Mbah Mun guru-guru kula ngeten. Wong ora usah sombong. Sithik-sithik muni Allah iku ora usah. Kadang muni sithik-sithik Allah mergo takabur. Mau nyebut guru, nggih mau nyebut napa? Padahal wong nak nyebut guru, kok langsung eling Allah jenenge takabur. Iki jenenge napa? Takabur. Mergo Allah iku qadim, rungokno ya, ben sampean sing sombong-sombong ben mari sombong. Allah niku qadim, eling-eling ya, Allah itu qadim. Ciri khas barang qadim itu enggak bersinggungan dengan barang hadis. Hadis kok sampean jenenge barang napa hadis. Sehingga sampling percontohan orang soleh juga harus berupa barang hadis. Mergo kira iso niru Allah wong Allah qadim. Kena nyontoh wong saleh nyontoh gurumu nyontoh gurumu nanti lho Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira iso mentang-mentang saleh langsung hubungannya mbek Allah. Perkarane Allah iku qadim ora tersen. Tuh mulane wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane nggih fakhuli fi ibadi, tetep butuh manusa. Kowe saiki diparingi nikmat pangeran, nyatane ngeloni bojomu. Bojomu iku qadim tak hadis. Kowe kelon enak iki jenenge nikmat kok pangeran, tapi ke barang hadis ya bersinggungane mbek barang hadis. Rupane ngeloni. Kowe ning swarga masih para pangeran, nikmate yo ngeloni widadari mangan apel. Mergo kowe barang hadis, singgungane yo mbek barang hadis. Nah, mulane manusa iku kudu ana hubungan mbek barang hadis. Nek disebut assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe ora iso saleh dhewean. Kudu anut gurune. Mulane masyhur ning gone thariqah laulal murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik aku lah ora roh rabbi. Umpama ora ana murabbi aku gak roh rabbi. Umpama ora ana sing didik aku yo ora roh pengira. Malah ning thariqah Hanafiyah ana sing ekstrim, ana 3 murid. Tapi kok aja tiru, kula mau cerita. Ini sing cerita kula nang bapak. Bapak sering cerita niki teng kula. Ya ora usah takok niki kitab apa, iki sanad-sanad kiai kok. Kiai. Ada 3 murid. Gurune ngetes ngene. Kowe ora ana apa-apa mbok wiridan muni ya Hanafi, jenengku sebut ya Hanafi. Yang 2 murid itu bareng mulai ada masalah itu muni ngene, Allah guruku rak makhluk kok tak sebut, ora bakal iso nulung aku. Wis nyebut Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Sing sitok nurut tetep muni ya Hanafi. Sing loro ku tambah ambles.
Sing siji selamat, ditulungi gurune. Nah terus bareng ditulungi gurune sing loro dinyek. Kowe nyebut Allah mergo sombong. Perkarane mau nyebut aku. Mergo aku iku gurumu, kowe langsung kenal pangeranku sombong. Ora perkara kowe tau ketem dhuwur, pancen nyata. Umpama niat ora sombong, kowe nyebut aku sik iki sing mari kenal pangeran kowe kok aku. Baru itu nyebut Allah, pokoknya wasilahe aku. Niku ilmu thariqah. Mulane ilmu thariqah posisi syekh atau mursyid itu sangat tinggi. Mergo laulal murabbi lama arafnar rabbi. Kalau tidak ada murabbi saya tidak tahu rabbi, saya tidak tahu Tuhan saya. Nasib Basuri cerita tentang Ihya, tapi itu sanad saya dari bapak dan saya pun tidak melakukan itu. Tapi secara ilmiah saya tahu. Bapak pun tidak melakukan itu. Beliau cerita, aku lah yang melakukan itu, aku guling-gilingan. Tapi ini yang ada cerita yang ini yang saya kedua ini ada cerita ini di Ihya dan masyhur jadi sanad thariqah. Abu Yazid Al-Bustami itu punya murid ngaji sama beliau itu 30 tahun. Enggak pernah ada sholat qobliyah ba'diyah. Dan kalau siang pasti puasa. Tapi gak bisa mukasafah. Padahal ngaji 30 tahun. Sama ngaji be aku nanya ini kan paling lagi 11 tahun. Iku ae sepelan pisan. Kowe ngantuk macam-macam lah. Iku ae ngilangi bingung ning omah macam-macam. 30 tahun. Sholat qobliyah puasa terus tapi tidak bisa mukasafah. Padahal dia pengaku Abu Yazid Al-Bustami. Siapa yang tidak kenal Abu Yazid siapa? Al-Bustami. Mana ada jenis Bustami kok tak baru bukan apa? Kan Sayyidus Sufyan yang terkenal Abdul Qasim Al-Junaidi Abu Yazid Al-Bustami. Jadi Abu Yazid mungkin aku pengen mukasafah kayak aku gampang. Nopo guru? Kowe ikhmal hadil mata. Barang ini gawe ning pasar. Jus cara kene yo kacang. Ya kacang atau mungutan. Juzan waluzan bahasa Arab semacam manisan. Manisan ini pangkul nganggo apa jadi tumbuh. Cara mereka apa tumbuh ya? Napa? Pokoknya sing ada barang itu tumbuh. Terus gawe ning pasar. Dol. Sebagian umumno ning cilik-cilik. Angger sing gelut wae aku menang tak kei mungutan loro. Terus jari ini sinten muridnya wong muni subhanallah. Muridnya muni subhanallah. Ngomong Abu Yazid. Hadza syirkun minka. Kowe ku nglakoni syirik. Mulane reso dadi wali. Kok sakit ya Ustaz? Padahal saya bilang subhanallah. Gurune marah. Fa wa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Kowe ku ora nyucekno pangeran, tapi nyucekno awakmu dhewe. Mergo gak rido nglakoni barang ino. Lha iku sing mari kira dadi wali. Iya kan? Saat dia disuruh melakukan suatu hal yang hina, misalnya aku kecelok alim, terus dikongkon ning pasar, ambil guruku adol kangkung misalnya, kon mikul, kan keren sholat qobliyah, kesannya kan wong khusuk tukang itikaf, kan yo keren sholat ba'diyah, kesannya kan khusuk itikaf, bareng dikongkon gurune adol kangkung ning pasar kan isin, mosok ketua pondok adol kangkung. Tapi jare gurune kena kepen wae dadi wali, kampung iki idol ning pasar. Engko nak entuk dhuwit, kekno cah cilik-cilik jak gelut sik sing menang. Pokoke semuanya bentuk pelecehan terhadap keangkuhan santriku. Terus santrine sambat subhanallah guru, mosok kula nglakoni niku. Dimaki-maki mbek gurune. Demi Tuhan kowe ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihna awakmu dhewe. Yaitu Anda tidak siap melakukan sesuatu yang hina. Yaiku sing mari kira dadi wali. Sombong gitu. Nah kadang-kadang kita sholat ya seperti itu. Wong sing asik itikaf ning masjid. Mergo sombong, eling Allah iku gagah, mung Allah ala kulli syai'in. Tapi nak ngewangi yatim piatu, bantu nyapu-nyapu masjid kan gak gagah. Kan gagah sholat ning arep. Nah kadang-kadang kita sholat lu ijek takabur, maksudnya cara minta sama sholat kok ijek. Lan kula tak paksa seneng dadi makmum. Kok kula itu sok ngalim. Nah Maaf Mustafa ngimami kula kan gak ngarah keren, wong tentarane keren Gus Balan. Aku wis keren terus ngimami gak keren dobel. Kemari sombong tok. Ulama nglawan sombong sampai seperti itu. Mengenai kula biasa ngerejeng teng pasar be anak kula be Hasan be Mila saniki anak kula Mila. Ya biasa. Lu ngilangi sombong. Nggih Pak Atas sing mboten kenal kula wis dingel-ngel nak tuku-tuku. Kula mboten ate ngenyang. Bodone wong nek bolak-balik. Nek bolak-balik ati mau pisan pindho. Wis kula tenang mawon.
Misalnya regane itu 30.000 wong yang menipu. Niki regane 70 tak bayar 70. Ya ono wong sing ra itu. Niku Gus Pak bojone bodho. Mboten apa-apa tak go bayar duit pengiran sing bodho niku kawulane pengiran wali kok dijak hitung-hitungan apa dagangan wis pokoke mau malus. Wong dina nak rugi 70 rugi Gus. Jare sing kenal kula. Lah rugine ning ndi? Lah regane 30 jeneng tuku 70 kok rugi. Lah rugine ning ndi? Ngaku niat ngamal rugi. Ya ora rugi ya Sus. Sing rugi yo kowe lan kok malah ngamuk. Wong eling Allah kadang dipek menangi dhewe. Mulane Kanjeng Nabi sekali teng dalem nggih fi khidmati ahli kadang nggih jahit wa yakhsifuna alahu wa yarqau saubahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratil sariyah. Dadi Nabi nak kanjine suwe iki dijahit piyambak. Nganti sakniki anak kula Hasan niku anggere pasit suwe niku kan jahit kula mboten ngeken mbak-mbak. Nggih kula seneng mawon. Karena kadang-kadang kita nikmati sholat qobliyah mergo keren hubungannya langsung be Allah. Tapi ra siap dikongkon anak mergo kita sombong, paham ya? Sawangannya apik tapi sombong. Lha iku sing mari ra dadi wali. Mane kata tiyang men sholat ae kok ora wali-wali. Mergo nak pancen kowe sholat teng krono iku perintah Allah. Saiki ngrumat fakir miskin ya perintah Allah. Saiki ngrumat anak ya perintah Allah. Ngumbah sikile ibu ya perintah Allah. Tapi kena apa sing perintah ibu rabuk turuti mergo kurang ker. Ini waktu balik juret. Juret itu aman sholat aja di masjid. Bareng pas tengah-tengah ini sholat diceluk ibu ya juret. Aku iki ibumu kepengin mbok tulungi, aku butuh pertolongan. Pengen ngomong kowe. Amen mamang juret umi wa sholati, nerusno sholat apa ngurusi ibu. Ya wis sampai ibu mantel, diceluk pintu gak nurut. Akhirnya ibu juret kan masyhur maksudno. Ya Allah, jangan matikan juret sebelum digodho wedokan. Untung ibu masuk apa digodho wedokan ora kok aja pateni juret sedurunge juret demenan. Untung maksudnya jare untuk apik. Tenang. Akhirnya pasute ibu juret itu mandi. Mergo nak juret itu waras, salat ya perintah Allah. Saiki salate dicepetno ngrumat ibuke ya perintah. Tapi kadang wong itu kan pikirannya kan perintah Allah kan nyuwun sewu ana sing secara lahir hina, misalnya jadi satpam. Misalnya jadi tukang nopo servis sepatu. Padahal nak kowe nurut. Jadi servis sepatu ya perintah Allah, boleh rezeki halal perintah. Jadi pengurus takmir ya perintah. Sebenarnya kan ada bedanya, sama sekali persis. Tapi wong kan seneng jadi pengurus takmir kan keren, koordinasi sumbangan. Cekelane dulu. Mau nak sholat kok ngarep. Iso midatoni wong iso kultum. Mongkor wong liya takwa, dadi nek dhewe ora takwa, omong ora berber. Aneh-aneh. Lah iku nek ning toriko itu diajarkan seperti itu. Mulane syaratnya dadi wali ku ana tahapan-tahapan. Bahkan ra nyebut Allah. Nah, tapi saiki ilmu iki entek ditentang wong saiki. Wong nek jog era Wahabi, ditentang itu khurafat, itu bid'ah. Padahal itu musalsal, cerita seperti ini loh. Musalsal, ada sanasnya, ada aturannya. Ya mau laulal murabbi lama arafna rabbi. Mau ora ono sing didik aku lara roh napa? Ora roh napa? Pengiran. Tenang. Akhirnya dituruti pengiran ono mumisa niku lonte. Meteng bareng duwe anak ditakoki kowe kok iso di anake sapa? Jare Sohibu Haji Somaah iku dikeloni sinten? Juret. Juret bingung, wong kan bingung akhirnya melanggare dirubono sawangane etikaf jebule tukang nopo? Demenan. Wong go eger. Tapi piye-piye Juret itu wong saleh. Mane wong saleh iku ya kelirullah iku ya ana saleh. Akhirnya Juret wudu salat terus bayine diusap. Bayi, kowe kudu ngomong terangno bapakmu ku sapa. Dene isin nang tukang salat kok demenan. Terus bayi iku ngomong nak bapak iku tukang angon sing kanca demenane niku lonte wae. Lare bayi sing iso ngomong masyhur ku telu niku bayine Juret, bayine Nabi sinten Isa, terus tiyang sing ngerti Jababirone. Tapi apapun itu jadi kesimpulan, Juret itu ya ana sombong. Gara-gara dekne eling Allah, sawangane eling ibu iku kaya ora berhak. Padahal eling ibu ya perintahe. Jadi kata kula ngene iki umpama Suatu saat aku dipanggil pengajian di istana umpama. Senengku mbek ngaji ning kene iku padha. Ke istana ya ibadah, ning kene ya ibadah. Umpama suatu saat aku pidato ning Istiqlal, senengku ya padha.
Istiqlal yo masjidnya pangeran, iki yo masjidnya pangeran. Padahal enggak ana bedane wali ku ora bedane kabeh. Tetapi nak wali wah keren diundang presiden, enggak semua orang diundang istana. Bar saiki ono istana, nek padha wae nek cara pangeran cara wong para pekerja sama ngono-ngono dan wa al-bilad bila dua wal ibad dua. Kabeh bumi yo milih apa, kabeh kawulane wa fa haitsu ma asabta khairan fa akim mengko ono maslahate yo lakoni trono. Lah Sulaiman itu perasaane ngono iku. Mane perasaane Nabi Sulaiman koyo ngono iku. Mulane dadi wali. Wong para sugih ngono tapi enggak ada pengaruhnya sama sekali. Ini orientasinya akhirnya semua hartanya di damel nopo itu. Kabare kan yo Nabi Sulaiman bojone iku 1000. Kalau nanti cerita Rukin berarti gilire iku jadi 3 tahun ketemu pisan. Ini langsung paham deh mereka nak 1000 berarti pinten? Percawe itu keduman pinten? Per pinten? Per 3 tahun. Nah, gamane setahun kan 300 widak. Bisa anggap baik per 3 tahun lagi ketemu neh. Iku Nabi Sulaiman tiap ngumpuli bojo niku orientasine sitok ya Allah. Kula kepengin gak ada anak sing farisan fisabilillah dadi tukang jihad teng dalane napa jenengan. Ya mergo orientasine fillah koyo ngono. Paham ya, mulanya setiap kepinginnya tetap nopo wa adkhilna fi rahmatika fi ibadika sholihin. Jadi eleng-eleng ya, terus syaratnya kita jadi wali para pangeran. Iku nak makhluk, wis sunnahe pangeran, iku yo dilibatno makhluk. Hidayate manusa dilibatno nabi. Saiki nabi ra ono dilibatno napa ulama. Ora iso sithik-sithik langsung Allah. Allah itu kodim ora tersentuh barang napa hati. Kuwi diparingi rezeki Allah ya nyatane ki mangan sego. Sing mbok pangan iki barang hadis ta kodim. Hadis. Kowe kepen seneng nyatane ngenteni bojomu ora ngamuk. Bojomu hadis ta kodim. Hadis. Mulane bersinggungan barang hadis ora apa-apa asal kowe yakin kabeh minallah wa ilallah. Tapi kowe ora usah sithik-sithik muni Allah terus Allah iku kodim. Mulane Nabi nate duka dawuh napa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ora iso matur nuwun mbek manungsa, ya ora iso matur nuwun mbek apa. Ora kok dikeki dhuwit wong terus, "Hai, dhuwit kok pangeran." Sombong. Ya jenenge sombong, mergo mau nyebut jasane wong. Sawangane sok tauhid tapi sombong. Umpama teorine wong-wong niku bener berarti iblis bener. Teorine tiang-tiang sing tentang wasilah umpama bener, iblis ya bener. Saiki sujud iku mau tertentu ning Allah. Iblis kan sujud ning Nabi Adam gelem ta ora? Ora gelem kok dene gengsi, padha makhluke wong kon sujud. Malaikat sujud. Cara teori tauhid bener iblis, wong kon sujud ning makhluk kok gelem. Sujud ning makhluk bener ta salah? Jawab salah. Berarti kancane iblis kan perkarane. Ya bener kadane kok. Saiki sujud ning makhluk bener apa salah? Jawab. Salah. Berarti iblis salah ta bener? Lah ya ilmu lagi cek ngene. Lah ya umpama kabeh sithik-sithik Allah iblis iku bener mergo kok sujud ning makhluk. Malaikat kudune salah wong kon sujud ning manusa kok. Ya tapi teori itu dihilangkan semua sama ahlul haq rupane ahli sunnah. Angger perintah Allah selama ngono-ngono nan piye-piye Allah sing ngutus sujud ning Adam. Hakikate malaikat ora sujud ning Adam tapi sujud ning perintahe Allah. Iblis hakikate ora kok njogo tauhid, njogo sombonge. Paham ya? Mergo dhekne kon sujud ning Adam ora gelem ora krana makhluk Adam krana sombong. Wong kok mau sujud ning Adam, padahal sing mutus Allah. Saiki kowe kon ngakoni jasane guru perintah Allah ta perintah wong? Perintah Allah. Ngakoni jasane Nabi Muhammad perintah wong ta perintah Allah? Nah, saiki ngakoni jasane guru disebut jari sirik, gak sekolah wah itu. Alhamdulillah wah. Lah kowe pikiranmu ngono cara ulama, ana paham ngono ya seneng. Wah ini cocok nih pemurnian tauhid bar dari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Umpama itu bener iku iblis yo bener perkara ning mau sujud ning mah. Mane ngaji ke ulama ben waras sithik-sithik, paham nggih? Ben ro jurungane hukum ben ro. Wis ngono kesen. Lha ora usah gedeng. Ora usah gedeng kelompok tertentu, tapi ora usah goblok ngono maksudnya. Ora usah gedeng tapi ora usah goblok. Mulane masyhur iku mau mergo makhluk iku mesti bersinggungannya mbek napa makhluk.
Saiki kita sujud ya cara lahir ya madhep kiblat. Apa kowe salatan iku sujud ning kiblat ya ora. Lan wong kafir nang Nabi Muhammad kan ngene. Muhammad itu wong aneh. Nglarang sujud ning makhluk tapi nak salat sujud ning watu perkarane madhep apa kiblat. Ya pancen iso dihindari. Anggere cek barang hadis cara lahir ya ketemu barang hadis. Rupa-rupane Ka'bah. Menak salat kudu niat sholli fardhul isya arba rakaatin mustaqbilal kiblati fardhon lillahi taala. Ya ana mustaqbilal kiblat. Padahal untuk ora madhep kiblat ya ora apa-apa. Salate wong bingung ya ora wajib madhep kiblat. Salate wong di perjalanan ora wajib madhep kiblat. Salate wong keliru ya ora madhep kiblat. Kaya aku ning Indonesia nih gak teng biduan madhep ndi ya ora roh pokoke ngulon ngono ae. Bodho Ethiopia budi ya ora roh. Mergo makhluk asal barang hadis iku mesti bersinggungane mek barang napa? Hadis. Melani kita akhirnya tawaf ya madhep Ka'bah. Ka'bah darani Baitullah. Apa kena petakon? Enggak Allah manggon ngerti ning Ka'bah. Ya ora ono. Pokoke kita iku anggere sowan ning Ka'bah darani Baitullah. Lah saiki Ka'bah makhluk tak kodim. Makhluk. Mergo asal makhluk ya bersinggungane mbek makhluk. Lah saya nyebut makhluk jarene dianggap syirik. Ngono iku jare tauhid sing murni. La yas inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ngono penggemar ya kok akeh aliran. Paham? Kowe seneng kok ora terangno. Ya kok terus ya sembuh ora kena diterang terus. Angel terangno kowe ku angel. Tapi kita dandani sithik-sithik ku angel. Paham ya? Jadi semuanya itu sunnahnya pengira. Misalnya nak Imam Ghazali nyontokno sarung. Wong sarungan itu hubungannya makhluk tak pengiran. Ya makhluk, mereka kena udah itu marekno wong liya delok dosa. Tapi nutupi aurat perintah pengiran. Ya wis kita nutupi aurat. Apa nak kowe sarungan terus Allah gara auratem? Ya ora kan? Gak ada gunanya kan kayak nganggo sarungan apa ya? Perso. Terus gak ada sarungan. Ya wis ngono apa merintah mergo makhluk iku hubungane mek makhluk. Artinya nak kowe sarungane wong liya ora mari dosa mergo nutupi aurat itu perintahe pangeran. Senajan to apa ya perso sakwise nutupi aurat tetep perso aurat. Lha iku sing dadekno ning faham ahli sunnah iku biasa nyebut makhluk. Mane diwalik malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ora iso nyukuri manusa ya ora iso nyukuri Allah. Mane Nabi Adam wae kawin terus sonang-sonong kawin pengiran ora oleh khatta tu adhiya mahruha. Kowe kudu bayar mahar sik damadam. Terus Allah pasti dadi wali. Satu-satunya nikah sing dinikah waleni Nabi diwaleni apa sih itu? Nabi Adam. Terus kedua nikah kanjeng Nabi mbek Zainab binti napa? Jahas. Mahare napa? Jare pangeran yo antus sholliya ala habibi rupane Muhammad. Kowe kudu maca selawat ning kanjeng Nabi Muhammad. Mergo Nabi Adam makhluk. Yo dikongkon hubungan mbek makhluk rupane Nabi napa? Muhammad. Ora iso terus yo bayar upeti mbek aku lho apa kok butuh napa? Upeti malah aneh kan. Ya semua. Faham ya dikit dulu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk itu maknanya udhiyah. Kena korban itu nyembelih wedhus. Nyembok kena ya fakir miskin. Tapi kowe muni ngekek ibu bolehlah. Ora terus mbok kena Allah rasa fakir miskin. Berarti kan langsung Allah kok wedhus bagus sembelih mun Gusti tak kena jenengan. Wong ora usah hubungan mbek makhluk. Ngajak gedeng bareng kan. Ya mulane sampean ora usah tertekan ketika sidik-sidik ini enggak murni tauhid ini enggak sirik. Ora usah ngono-ngono, nek biasa mawon. Ya napa? Biasa mawon. Mergo asal ijek makhluk iku Allah nektir niku hubungane mbek napa? Makhluk. Allah nyiksa kowe sok ben nganggo makhluk ta ora? Nganggo makhluk rupa-rupane neraka makhluk. Nyenengno kowe ya nganggo makhluk rupa-rupane swarga. Ya semono sunah pangeran. Mau kadang-kadang untuk bonus delok pangeran. Niku kadang-kadang. Ya kadang-kadang banget. Ya semua kersane pengen. Ya piye ngono pancen manusa. Paham ya, mulane tunduke nabi malaikat ning Allah dites kon sujud ning sinten Nabi Adam. Tapi kok malaikat sujud hakikate sujud ning perintahe Allah Subhanahu wa taala. Tapi tetep ana Nabi Adam ning ngarepe. Padha kita salat ya cara lahir ana Ka'bah ning ngarepe. Tapi kita ora sujud ning Ka'bah, sujud ning perintahe Allah. Tapi ra iso kok walik. Nak murni perintah Allah sakjane sujude rasa madhep Ka'bah. Aja madhep sapa-sapa. Ben murni madhep ning Allah, lha wae ning ndi gitu. Kowe aneh-aneh wae.
Memang kalau sering debat mbek tiyang ngoten. Tapi nek kula dalan atau menang deh. Menangi mbek kue-kue ngene. Meriang menghadapi kula tok meriang maksudnya wis. Potongane wis meriang terus. Paham ya dadi kudu roh ngono. Dadi laulal murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana sing mulang aku ora ya ora roh napa. Ora roh pangeran. Mulane Nabi donga ya ijek nyebut makhluk wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Ya mulane nak salat kan muni apa assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Ya tetap kita itu butuh padha makhluk. Ngiling-ngiling anak kita nggih napa makhluk. Alam ya tegese pira-pira nabi wal auliya pira-pira wali. Wa tafaqqadat tayra faqala ma yara aral hudud. Wa tafaqqad dalam kelangan sapa Nabi Sulaiman at-tayra ing manuk. Manane kelangan iku goleki ra roh. Liyaro supaya ningali sapa Sulaiman al-hudud ing hudud. Allazi kang yuri kang iso ngerohno ngetokno sapa hudud alma ing banyu. Ayuri hilma. Utawa nak yaro iku napa yaro kang iso roh sapa hudud alma ing banyu tahtal ardi ing ngisore bumi. Pokoke critane Nabi Sulaiman nak mlaku-mlaku gawa hudud. Hudud itu spesial nanti ini butuh mata air bagian penunjuk bumi sing ana sumberane napa air niku hudud. Tahtal ardi ana ing dalem ngisore bumi. Wae dulu lan nunjukno apa hudud ali ngatasi Sulaiman binakrihi kelawan oleh notol hud fiha ing dalem arep. Jadi Nabi Sulaiman itu gaya tenan. Hud bagian nunjukno sumberan. Lah kok sing ngeduk setan. Nah setan lucu. Lah setan mletene ngono dadi buruwe Nabi Sulaiman. Ya mergo makhluk nek ngger makhluk iso diatur. Ngger makhluk iso kenapa? Ya apa urusan di makhluk? Masa Sulaiman ngongkon pangeran malah lucu kan? Ada ngongkon apa? Ngongkon apa? Makhluk. Jadi sing penunjuk air hud-hud, sing tukang menggali sumur niku setan. Fatas fakri cuma ngetokno gue emak sopak saya pinu pira-pira setan. Likhtiya di Sulaiman akrono butuh Sulaiman ilahi maring banyu li sholati krono sholat. Saiki kowe nak wudu, nak hadas, najis, utawa nak hadas ono hadas. Saiki go suci ku langsung Allah tak nganggo banyu. Nganggo banyu. Meskipun nak nganggo banyu ngilangi hadas itu perintahe Allah. Tapi lagi-lagi bersinggungan kita ya mbek makhluk rupa-rupane. Banyu. Nah, anak bersinggungan makhluk sirik, tak mau wudu sirik. Wong kok yakin banyu iso nyucekno jenenge sirik. Makhluk bar saiki kabeh wong sadonya. Sirik. Padahal nek wong sing muni ngono ora di dhuwit ya ora ayem. Iku sirik pisan. Mergo ayem nganggo napa? Nah, sirik bareng. Berarti neraka rabek. Ku sadonya napa? Sirik. Wis biasa ae Kang. Lan ngendikane Abdul Qasim Al-Junaidi wong ora usah mencabut rabtul asbab bil khawatis. Kabeh dunya iku dikaitno mbek khawatis. Meskipun kita yakin kabeh sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Tapi kabeh iku mesti dirabtu mbek khawatis, diikat mbek khawatis. Kita ape wudu supaya suci, sing iso nyucikno niku banyu. Banyu sifate tahir mutahhir. Banyu suci dan mensucikan. Lah umpama ono hakikate menyucikan untuk Allah, bukan air. Berarti semuanya tahir mutahhir sirik. Berarti kabeh pengarang fikih sirik. Bar karena sing ngarang wae sirik. Mergo nyifati banyu sebagai suci mensucikan. Mengane ana takul ya mun. Nganti ke alime kaya aku kok lagi oleh mustaqil, nggih oleh napa mandi. Cek ngene-ngene tok sementara anu terus aneh-aneh. Jadi Nabi Sulaiman kepengen suci gini ngongkon hudud, ngongkon setan. Boleh. Intinya itu kabeh makhluk tak kodim. Makhluk. Meskipun itu kabeh diatur mergo kersane Allah. Lihtiyati Sulaiman krana putih Sulaiman ilahi maring mak salat krana salat. Falam yarahu mengwarani ngali sapa Sulaiman ing hudud. Faqala mengko dawuh Sulaiman nama liala arul hudud. Mai kok iki ingsun arorane ngali ingsun al hudud ing hudud. Arad tegese arif an imaman an ruyati. Maknane niku manane ngaten iki. Ana to anyar teko. Mama na'ani min ru'yati. Maliyala aral hudhud. Amkana minal ghaibin law adibannahu adaban syadidan aw la asbahannahu aw la ya'tiani bisultanin mubin. Mai wa pola li keding sunna arane kali ingsun al hudud ing hudhud.
Ngen kula nu hamzah fathah najan iridli manane mboten aridin ngangge kasra mawon. Iridli tegese mentokno sira limaring ingsun. Maknane aku jelasno le, ma iku apa? Mana aku nyegah apa maning ingsun min ru'yatihi saking ningali hudud. Jika aku iku terangno kena apa hudud iku ora ketok. Antara utawa napa hudud iku menawa ibina, pancen ora ning kene. Falam arung ora ning ingsun ing hudud iku ibadi krana wa ibe hudud. Falama tahaqqaqa mongko semangsane nahkikna sapa Sulaiman ha ing hadil waqiah manane ngerti sak mestine kala dawuh sapa Sulaiman law adzibanahu adzaban sadida sing ngetokno rajane hudud iku mestine ngawal aku ning dhewe melok iki gak ono awas tak siksa iku ketok rajane law adzibanahu adzaban sadida tak siksa tenan binat mirisihi misale grondoli rambuté wadana bihi lan danap iku maknane apa ekor-ekore. Jadi wong Arab nuni Ambon itu dosa nek anak niku napa? Ekor. Waram lan nglepas hudhud fisamsin dan srengenge tak cancange ning gone matahari. Falamau mongko iso nyegah hudhud minal hawami saking kewan sing melata. Mesti tak blondoli nek sekare awake tok tak dakok ning dalan ben dipangan kula. Dadi Nabi Sulaiman ya raja mlete barang jenenge raja. Iku pas umat napa? Raja. Allah subhanahu wa ta'ala nyembelih ingsun hudhud. Engko tak sembelih dikoti hukumihi kelantak ketok gulune. Lah niki terus umat Nabi ini Allah ya'tiani bisultanin atau kecuali dia memberi argumentasi yang jelas. Nah jadi dia mau umat rajane sidik-sidik nyiksa bariku umat nubuwah Allah ya'tiani bisultanin mungkin atau kecuali kalau dia memberi penjelasan yang jelas. Allah ya'tiani utawa nakana sapa hudhudne ingsun binu men musaddadatin maksura aw maftuhatin yaliha nunun maksuratun manane ya awlayak tiyanna utawa nekani sapa hudhudne ingsun bisultauren lan penjelasan mubinen kang jelas manane bayinen ingkang jelas mak niku sebut ini ben kulon kita rapati jelas biburane tegese kelawan bukti bayinen kang jelas. Zohirin tegesi kang dohir ala uzrihi ngatasi uzuri hudud. Fama kata fama kuta sami, fama kata mongko meneng sopo hudud, atau fama kuta bidomil hak, wafat khiyah fama kata gairah baitin khali ora hudud sing suwe, siron tegesi sidik minas zaman isengin zaman. Wahadar ala hadir sopo hudud li Sulaiman ini jelas itu yang Palestina lah. Ono buku dari Sulaiman, uang Sulaiman. Aneh-aneh. Jadi ngeten lho ya. Pokoke Sulaiman sing mujma' ana cara ulama tentang mriku tentang Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kabeh wong roh mangkene ketemu di Palestina. Terus Sabak niku teng Yaman. Ora kok Sulaiman niku Sulaiman, Sabak iku ana sapa? Terus Ratu Bilqis iku bapa apa? Begini. Ratu bapa. Terus dua budur iku Arsu napa? Sulaiman. Lha kok ana wong nganggur ganti ngono. Ya so ngakeh nganggur yo oleh macam-macam sajane padha-padha mungkin bener iku Sulaiman iku umpama ya kok kata Sulaiman iku umpama padha-padha bener iku ya riyen keraton Jogja niku gadah penasihat spiritual niku jenenge Sayyid sinten Sulaiman. Sayyid Sulaiman niku di antara tokoh spiritual teng kerajaan napa Jogja. Beliau ikut ngatur-ngatur iki dadi Sleman, iki dadi Bantul, dadi Kulon Progo. Lah pancen jenenge ya Sulaiman, tapi saking Sayyid Sulaiman boten sinten? Sinten? Nabi Sulaiman. Iku kaduwen nang mriki. Nak sejarah iku bener niku sejarah resmi teng Pemda Sleman. Nak sejarah resmi Pemda Sleman sing ditulis banyak pakar nggih. Sangka Sayyid Sulaiman niku zuriyae saking Yaman. Macam-macam lah pokoknya intinya melok ngatur nopo pemerintahan nopo sejarah. Nah aku yura roh yura yakin sejarah itu sembulat. Tapi nak versi ulama gini ngoten niku Nabi Sulaiman itu tiang Palestina. Bapaknya jenenge Nabi Daud. Bukan nak Sulaiman sing teng Jogja niku ranti bapak Nabi Daud. Aneh-aneh. Terus Bilqis niku tiyang Sabak niku Yaman riyen pancen makmur.
Berkonten bendungan Irom nih, bendungan Irom nih gue saniki dari Ahqaf nih. Terus wonten ratu jenenge Ratu napa Bilqis. Bilqis iku ya Bilqis tenan maksudnya ya ora boko maksudnya. Nah terus saniki niku diwale-wale, sejarah niku diwale-wale. Ki ngoten niku pengputi-puti. Mulanya kan di Nabi ini buatan mati remen, wonten tiyang jirok-jirokno sejarah sampai Nabi nanti duka ngendikan kadzaban nasabun. Wong sing berlebihan nulis-nulis nasab ya bohong kabeh. Mergo kadang-kadang ku ya repot. Mulane dibak sing aran jan wong alim tenan ngendikan napa jenenge wadal Kanjeng Nabi lho sekarang Kanjeng Nabi ya mesti bener deh. Sebut ini ku faqulu huwa Muhammad bin Abdillah wa ba'du faqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humitat Hisaluhu Saniyah. Terus sampai bin Mudhar bin Nizar bin Ma'di Abdan wa hadza silkun nazamat faraidahu bananus sunnatis saniyah. Terus beliau ngendikan warafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan bisyari wa Sayyid Adnan nganti tok Nabi Ibrahim iku amsakan bisyari wa kita ndak ikut menentukan Adnan bin Sapa sampai Ibrahim. Mereka kila itu 17 orang, kila itu 7. Adnan dan Ibrahim itu orang sing darani 7, kan terus ruwet. Mulane amsaka anhu syari'u wadah. Tapi kita sepakat nak Sayyid Adnan min dzurriyyati Ibrahim. Mulane wa Adnan bila raibin inda dzalil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muta. Jadi olok keyakinan, tapi kadang api rasanya nyebut jeneng, kok kadang nyebut jeneng jadi ruwet. Ya nyebut jeneng jadi apa? Jadi ruwet. Ya semoga kita yakin kalau kita ning Jawa itu awak dhewe mbok tulunane sapa, mbok tunggu metung, mbok sapa ya ora roh. Semoga tulunane menungso ngono kok repot. Mergo ruwet agar disebut jeneng ruwet terus digadhok-gadhokno niku wae. Jadi Sulaiman padha mek Sulaiman, terus Boko padha karo napa? Bilqis. Terus Sabar jeneng ana sapa? Sabar kuwi. Mergo gambarane kota Sabar iku sing bergunung-gunung, berair-air. Lha iku Yaman ora ngono, sing ngono iku ana sapa? Lah Bandung ora mergo ora ana sabone kok. Kan kudu Sabar. Bandung sakjane luwih makmur, tapi kan gak ono Sabar ya kan? Kalau nak mau coba buku ini, ya kudu guyu, ya kudu mangkel. Tapi ya kawulane pangeran rasa buku gede ini. Itu kali cari wayang itu digawe berdasar ceritanya para wali. Jadi Dewa Ruci itu dianggap Nabi Khidir penjaga nopo laut. Terus sopo itu kayak Nabi sopo. Pokoknya ceritanya wayang itu kondang kabeh. Nah kalimat sodo sahadaten cek bener, sekaten sahadaten cek bener itu gampang lah dilacak nak sing ngono. Kulo ora gerbe turu ge seneng. Pokoknya tiap seminggu pisan kalau mau sejarah sing kado, tanya mau. Jadi kalau nggak akan mau kitab, tapi seminggu pisan mau buku-buku sing gak bener. Kalau cerita Siti Jenar, ini mau sing versi dukung Siti Jenar. Jadi Siti Jenar wali sandure wali songo. Tadi pasti patah ini ku wangi wali songo drengki jenazah digendi nopo asu. Terus diumum nak Siti Jenar itu jadi nopo asu. Pokoknya kalau ceritanya wali songo elek, kabeh muanane drengki mbek sinten. Habis Siti Jenar, aneh-aneh. Sekarang nawa yang tekir ada kayak Siti Jenar udah tadi. Ya nak versi kita ya soalnya Siti Jenar itu salah, mulhid. Mereka wanunggaling kawula napa? Gusti dihukum panjang mbek wali songo. Mereka cara syariat yen salah. Koyok ceritane teng Timur Tengah ya ana Husain Al-Hallat napa Husain Al-Hallat. Husain Al-Hallat yo ngaku pangeran terus dihukum mbek ulama. Indonesia terulang situ. Sing bener ya gak filmnya jadi miswar, itu malah rada bener rasa buku. Jadi wali songo sidang kon nyeluk sinten? Siti Jenar. Siti Jenar diceluk. Di sini enggak ada Siti Jenar, yang ada Allah. Wes, akhirnya sing utusane balik ning wali songo. Kata Siti Jenar ndak ada Siti Jenar, yang ada Allah. Lah wali songo iki wong sakune film iku ya salah. Ya sudah Allah panggil aja. Ya ada kan. Akhirnya mau dia ngaku nerasi itu Jenar Allah, Pak Allah dipanggil wali songo. Wah, mana mesti Jenar wali bento, Allah kok diceluk. Wali rasopan jadi. Mereka Allah kok diceluk.
Sampai wali-wali ngamuk. Sama terus kirim kali Joko kon tukaran iku. Akhirnya wali songo serantar ngongkor kali Joko kon tukaran. Nah lucunya nih tukaran iku menang kali Joko. Ya berat kan Allah kok kalah. Lah yo Siti Jenar yo kliru. Nek dene ngaku Allah kan wali songo disebulku nak ilang kabeh. Allah kok bentrok. Tidak dua itu gelem iki sebenarnya sekarang buku Siti Jenar iku kudune mikir. Lah nek nguwasa Allah kan ora usah duel kan. Gak menang-menang bisa. Aneh-aneh. Nah iku min nafahati setan. Jadi setan ngoten. Mulane kowe ora usah khusyuk teman-teman. Mulane kok Mustafa barang tak larang tahajud bedina. Pakaian pembisik. Mergo wong ngaku nabi sing sering tahajud, paham ya? Di zaman akhir wong tambah khusyuk tambah bahaya. Sing ngaku nabi ning Jombang sering tahajud ta ora? Sering tahajud terus sawane entuk napa wan? Wangsin. Tapi nek kowe mendekor karang-karang entuk wangsin. Mulane Abdul bin Mas'ud riyen ana tabiin kok bedina tahajud tuh hati parah nih damu. Seminggu pisan ae kok coba bedina. Jadi lucu Abdul bin Mas'ud. Dia paling tersinggung nak ana salat fardu disaingi. Lah kula termasuk ulama sing ala Abdul bin Mas'ud. Ya coba nut. Tapi kanut sapa paham nggih. Abu Bakar niku nak dina Asyura. Wangsul. Terus ana bejana-bejana isi air muga persiapan buka napa? Asyura. Napa Tasu'a berarti? Tanggal 9 napa? Tanggal 10 Syura nggih. Ditutuki atuj aluma atas aluna Ramadan fi hadzal yaum. Mosok iki ana Ramadan. Ditutuki bejanane ben wong ora poso napa? Asyura. Tapi wong nek ora poso Asyura dene poso Asyura. Perkarane jare sunat. Mergo ben Ramadan ra kesaingan mbek ibadah napa sunat. Abdul bin Mas'ud ana wong kudu kabeh dikutuk bedene. Ojo geman kaya nyanyi sholat fardu. Sing wajib sholat fardu bedino mau sholat fardu liyane kadang-kadang. Ahli Ibnu Abbas sebagai sahabat sing junior nak duha saulan pisan. Tapi ya wis rezekine akeh ra kowe bedino tetep ora ada bae. Jadi Abdul bin Abbas itu nak duha saulan pinten? Pisan. Mergo aja sampai sholat sunat kok koyok sholat fardu. Tapi ilmu ini ki sentek zaman akhir wong do bangga istiqomah napa? Syabul, sing cerita itu Syabul Qadir loh yang kita punya. Padahal dia ini Sultanul Auliya, orang yang paling percaya pentingnya istiqomah. Tapi kata beliau, jika istiqomah itu membahayakan Anda dan menjadikan ujub, maka istiqomah itu harus Anda hentikan. Terutama di ibadah sunnah. Terus dia ini menghikayahkan Dawei Ibnu Abbas Abdul bin Mas'ud. Sampai seperti itu. Mengenai bapak ini nonton wiridan santri susu, lainnya ini jong jos susu. Iku wis mandi, nak tambahi malah ora. Dari bapak. Kalau wingi di tamu Madura, ini kisah nyata tamu Madura. Kalau ya tetap cerita ala khas saya. Orang Madura itu punya pondok besar, sowan saya. Dene sini rapati cocok ya. Tapi dene ngakoni alimku. Ya dene jujur, saya ini sebenarnya itu, Gus. Beda madzhab sama antum, tapi ngakoni alimnya ya tetap sowan saya. Tapi saya tidak ikut. Wah, ini batin kau yang ben banget kue. Ya kiai sebut. Akhirnya diskusi be aku, diskusi. Sesuai tertarik. Sanad saya dari bapak. Emang kalau wiridan harus sesuai. Nak dungo ya oleh tenanan. Bapak nanti. Aku cukup mandungo tenanan nganti nangis tenan. Oh, ora usah. Kayak pangeran rapian. Musapian. Rapian itu jadi tenanan dikai. Nak tenanan malah sudon sawanan arah tenanan ra dikai. Jadi cara bapak lha bisa. Kowe tunana sangane Allah ku rapian, orang ini ora di. Jadi sangane Allah kakean apa syarat. Tapi bapak nak dungo mati tenan surat tadi mati tenan. Sing tenanan kalah mati aja. Lah malah ana mati malah lucu nek. Dua orang mati suka ora usah nangis. Mari darani untuk amplop akeh. Jadi apa? Tenaga tenanan malah darani soibul bet apa? Tenanan. Ternyata di Madura itu akhirnya cerita. Setelah saya cerita itu cerita. Saya dulu ya Gus, kalau baca la ilaha illallah itu sudah 7 kali atau berapa sama guru saya disuruh berhenti. Wes dong, gak usah terus no, sudah berhenti di situ. Ini masih mandi, kalau nanti sudah enggak. Kenapa Pak? Nah, kesuwen ki bosen, mari ra ikhlas ya. Nak sedih ora iso ikhlas ya. Dan akhirnya sesuai cocok deh.
Sekarang saya bersaksi, Gus, nggak jadi tidak cocok jadi. Hari ini diskusi deh. Sekarang saya bersaksi nggak jadi tidak cocok, Gus. Ternyata saya cocok jadi. Oh, bater bambu. Jadi intinya ilmu itu mirip-mirip. Mergo Allah kanjeng Nabi nate dawuh inna wa ta'ala la yamalu hatta tamalu. Allah ora bosen nganti kowe dhewe sing nopo bosen. Nare gen sale tahajud. Asikem kok loro wis loro wae langsung leren. Ojo kok paksa rolas ambek angop bariku kukur-kukur. Bariku angop meneh. Iku ngadepi Allah kok iso angop iku model opo meneh. Yes mo. Mari ibadah syaratnya seneng. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Syaratnya seneng itu gak ikhlas. Karena ikhlas misalnya sidik, ya sidik wae sementing napa? Ikhlas. Mana kata ulama dia nak wiridan. Harian Bazuber niki jazai Bahmun. Bazuber yang beron santrine maca kulhu akeh-akeh ra oleh. Sidik ae yang sementing diridani pangeran. Kok akeh-akeh, mari ke gremeng. Mari iki alim nak wiridan sedih lho. Nah, akhirnya santri ini alim di usti gue. Oh, dari gue itu terus jadi nera karu-karuan nih. Oh, jadi nera apa? Karu-karuan. Tapi ini dia orang ilmu. Ya, inna wa ta'ala la yamalu hatta tamalu. Allah ora bosen. Nganti gue sing dewe sing napa? Bosen. Jadi gue malah nih kalau suwon wae gue wiridan dalu nak sawangane gak nyaman ge leren. Ora baiten hale ora ado. Ayasiran dikese sithik mina zamani sangi zaman. Wahadara li Sulaiman mutawadian. Wahadara lan teka sapa Hudhud li Sulaiman wani Sulaiman mutawadian hale wong sing sopan, hale manuk sing sopan. Yarfau ngangkat birok irosihi kelawan ngangkat sirah Hudhud wa ilkha ida nabi lan nglembreno ekore Hudhud wa janakhihi lan dua sapi Hudhud. Fa mongko nyepura sapa Sulaiman andu saking Hudhud. Ketok nabi ne. Iki ketok ya. Anane manuk iso terbang, iso kumpul di anak putu, iku ya keajaibane Allah. Kowe ora iso gawe. Saiki manuk iso omong-omongan Sulaiman, ya iku keajaiban Allah. Kok kabeh-kabeh tetep inna wa ala kulli syai'in qadir. Bener nak Sayyidina Ali, kowe delok donya ndi wae tetep mung bukti inna wa ala kulli syai'in qadir. Wa sa'alahu lan takok sapa Sulaiman iku Hudhud, amma sanging perkara laki akan ketemu sapa Hudhud fi ibadihi ing dalam waktu ghaibe Hudhud. Faqala mengko dawuh sapa Hudhud, faqala ahadtu bima lam tuhid bih wa ji'tu min sabain binabai yakin alam ini wajib.